Mansurin an Sufyana an Manbutin an Ummihi anna Maimunata sak temene Sayyidah Maimunah iku qalat ngendika sapa Sayyidah Maimunah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ya tu iku nyeleh no sapa Kanjeng Nabi Roksahu ing mustakone Kanjeng Nabi kepalane fi hajri ihtana hijri apa hajri hijri kan lafadku hijri mesti salah hijri kabeh ya hijrun niku pangkon nek hajri nek apa jenenge bab hajar malah fi hijri ing dalem pangkon ing pangkon ingsun fi hijri ihdana ing dalem pangkone salah sijine kita waya telu mongko nuli maos Kanjeng Nabi Al-Qur'an ing Qur'an waya kul hale utawi ihdana haidun iku wong sing haid dadi Kanjeng Nabi tidur berada di pangkuan salah satu istrine Kanjeng Nabi wataku mulan jumeneng sapa ikilah ihdana wis ana sapa ihdana ya Allah sapa ihdana ning isor lak kira gak ana faile ning isor sapa ihdana salah sijine kita bil khumrati kelawan kloso se mau anu kok ancen iso loro kok jong qauluhu fi kasri ihdana bil fat apa fathul ha wa kasriha iya bener hajri hijri riwayate qala fi nihayah tarafu sab al muqaddam dadi maknane iku malah pucuke pakaian sing ning arep nek hajri jadi hajri ku nah lu berarti orang pangkuan ya koyo yo pangkuan tapi mesti ning koyo pakaian sing lagi dilemekno kan jari wong wedok kan dawa lah jong nah ning kono iku lho ya ning jari wong wedok iku lho yo ima ning pangkuane tenan ima nek hijri pangkuan nek hajri berarti ning iki ne berarti apa ning iki lho roki-roki ta apa ya iya ya. Wataku mulang ngadek sapa ihdana bil khumrati kelawan kloso. Ilal masjid maring masjid fatab sutu mongko gelar sapa ihdana ing khumrah wa ya hale utawi ihdana iku haidun wong sing haid babun utawi iku bab bil ladzi kang tetep ing dalam nerangno wong ya krau kang maca sapa alladzi alquran ing quran wa rasu hale utawi kilah sirai kilah alladzi kufi hajri imraatihi ing dalem hajri ana sing hijri ing dalem pangkoane ngono cok sing penak yo pangkoane bojo wadone alladzi wa ya hale utawi kilah imraatiha iduni ku wong sing haid qalah barona isaku bin ibrahim wa ali bin hujrin wa lafdhulahu lah ngene iki berarti lafate ngene sapa imam ali bin hujrin maknane padha ya lafate iki ngriwayatno saka lafate Imam Ali bin Hujrin amba ana Sufyanu an Mansurin an Ummihi an Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Sayyidah Aisyah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku fi hajri guramu hijri kabeh mau sing mau kok fi hajri kabeh hijri ini. Memang iso loro nek hijri pangkoan yo hijri yo fi hajri ihdana fi hijri ihdana iku tetap ing dalam pangkuane salah siji kita wa ya hale uta ihdana haidun iku wong sing haid ngendikane Imam Suyuti ngono wa wa hale utawi Kanjeng Nabi iku yat selu maos kan jalan bal Al-Qur'an ing Qur'an dadi di pangkuan istrinya membaca Al-Qur'an masyaallah ayo apa apa kang ulung, sementing orang ngantuk ya wayang ngaji turu selah daripada turu kepengen malah orang ngaji turunnya akeh lah sementing ngaji ngono ya ngono rak wopo lah ya dan turunnya akeh lah sementing ngaji pengi turu jam rolas gak popo esok gue tangi sementing jam subuh wopo asar gue bareng ngaji dhuwur turune ra apa-apa sementing asar ngaji. Ora apa-apa sama ro ngaji sementing. Ora apa-apa sementing ngaji ya. Bab ghusl haidhi.
utawi bab nerangno basuwe wong sing haid warok sa zaujiha basuh ngumbah ya ngedusi ngumbahe aduse ngedusine wong sing haid rok sa zaujiha ing basuwine wong sing haid rok sa zaujiha ing asirai zauji haid qol akhbarona amru bin aliyin qol haddatsana yahya qol haddatsana sufyan qol haddatsani mansurun an ibrahim anil aswad an aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa sayyidah aisyah kana ana sapa ikilah kanjeng nabi sapa an nabi kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam yumi iku isyarah sapa kanjeng nabi ilaya maring engson roksahu ngono roksahu apa ila roksi roksahu ing kepalane kanjeng nabi kene kene ya ngene lho tapi ana riwayat sing ila roksihi yumi'u ilaya roksahu terus yumi'u ilaya ila roksihi ngono wapi apa riwayatin la kama au kama kol ya au kama kol yumi'u iku isyara sapa kanjeng nabi la ya maring engson-engson Sayyidah Aisyah roksahu ing kepalane kanjeng nabi wa huwa halu ta kanjeng nabi muktakifun iku ka iku wong sing iktikaf fa alsilu mongko basuhi sapa ingsun ku ing roksahu wa ana halu ta ingsun iku haidun wong sing haid qala barona Muhammadun bin Salamah taqol haddatsana ibnu wahb an amr bin al harith wa dzakara lan utur sapa kila ibnu wahb akharu ing sing weneh an abil aswad yaitu Amr lan Abil Aswad berarti An Urwata saking kila Urwah An Aisyah radhiyallahu anha qalat jadi beliau Ibnu Wahab maksudnya iku riwayatnya yang pertama ngajini karo Imam Amr bin Haris terus beliau juga nyebut akhor akhor iku maksudnya Abil Aswad An Urwata An Aisyah radhiyallahu anha qalat kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yukhriju ngetokno sapa ikilah Kanjeng Nabi ilaya maring ingsun roksau ing kepalane Kanjeng Nabi minal masjid sanging masjid wa halu utawi kila kanjeng nabi iku mujawirun iku wong kang iktikaf mujawirun ay muktakifun wong sing iktikaf ya bener muktakifun wa asilu mongko mbasuhi ingsun hu ing kila roksahu wa ana halu utawi ingsun iku haidun wong sing haid qala barono kutaibatu bin sa'idin an malikin an hisyam ibni urwata an abihi saking bapak hisyam yaitu urwah abi berarti urwah an aisyah ta urwah ya saking Sayyidah Aisyah jadi an abi ay an urwata an Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Sayyidah Aisyah kuntu ana sapa ingsun ora cilu iku nyureni ka ingsun nyureni ku yo apa jungkasi ing jungkasi sapa ingsun ro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing rambute to sirai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa halu tawi ingsun iku haidun mung sing haid Qal akhbarona Qutaibatu bin Sa'idin ha'un wa hawwala al-mu'allif as-sanad wa qala anba'ana Ali bin Shu'aib qala haddatsana Ma'dun qala haddatsana Malikun an az-Zuhri an Urwah an Aisyah radhiyallahu anha mithla dhalika ing sepadane ikilah hadis Hisyam al-hadis al-mutaqaddim ngono wae mithla dhalika ing sepadane al-hadis al-mutaqaddim to hadis Hisyam Qal babu muakalatil haid muakalatil haid iku ngawori lungguh. Ngawori mangan kok ngawori lungguh, ngawori mangan wasyurbilan ngombe min suriya sanging sisane ikilah haid. Qal akhbarana Qutaibatu qal haddatsana Yazid wa wa Yazid iku ibnul Miqdam ibn Syuraih ibn Hani in an abihi sanging bapak Yazid an Syuraih
An Aisyah radhiyallahu anha sa'al tu tanglet sapa ingsun ha ing ikila Aisyah. Takok hal tak kulu apa to dahar sapa almaratu hal tak kulu apa to kena? Apa to kena dahar sapa almaratu wong wadon apa boleh makan seorang perempuan? Ma'azaujiha sertane bojone ikila mar'ah masih bareng-bareng wa ya hale utawi mar'ah iku tomisun wong sing had. Napa pareng wong haid niku makan bersama suaminya kan. Nah, soale nek ning ngene adate wong apa wong Nasrani itu kan berlebihan ya, wong Yahudi terlalu berlebihan, wong Nasrani, wong nek wong Yahudi itu wong Yahudi iku terlalu berlebihan. Wong Yahudi bojone haid di singrehno dijauhi ya, di doi gak gelem awar mangan, gak gelem awar telu. Nek wong Nasrani kebacut terlalu berlebihan. Nasrani enggak ada larangan sama sekali kebacut. Kebacut wong Nasrani nalikane bojone haid malah dikumpuli. Ya, Islam tengah-tengah. Enggak boleh dikumpuli tapi yo makan boleh. Bareng-bareng tidur bareng yo boleh ngono. Iki ngono. Ai kan yo karena kok ngono iku piye? Ya karena kan ini kan masih zaman-zaman dulu masih bersinggungan dengan orang Nasrani, orang Yahudi, Yahudi Madinah kan seperti itu lho. Ojo takoki saiki lho, sakoki saiki kan kowe wis ngerti hukum langsung ana kita fikih kan. Wong biyen kan belum ada, ini kan istimbate kok ngono. Qolat ngendika sapa Sayyidah Aisyah, na'am yo kena. Kena almar'atu ta'kulu ma'a zawjiha. Kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yad'u nimbali Kanjeng Nabi. Ni eng engson Kanjeng Nabi ngundang aku fa aqulu mongko mangan sapa engson ma'ahu sertane Kanjeng Nabi. Wa ana hali utawi ingsun arikun iku wong kang haid, maknane padha tomisun. Aku haid, Kanjeng Nabi njak mangan bareng aku. Wa kana lan ono sapa Kanjeng Nabi ku ya kudu ngalap Kanjeng Nabi al arqa ing balung kang ana daginge. Al arqa iku maknane balung sing ana daginge. Kanjeng Nabi ngambil al arqa, balung sing ana daginge. Sing balunge gedhi jare mukdzamul lahmi. Fayuksimu mongko minal aksam alaya bitashtiti fihi yang dalam ikilah syakni. Oh iya. Fayuksimu mongko nulis supoto Kanjeng Nabi, sumpah Kanjeng Nabi alaya ing atase ingsun ai wallahi ibtadai bih. Benar-benar. Fihi ing dalem ikilah hadzal arq. Fa atariku mongko nulis nyokoti sapa ikilah kah ingsun minggu sangking kilah arq. Tuma aldo omong konuli nyelehake ingsun hu ing kilah al arok. Payak khudu mong konuli ngalap Kanjeng Nabi hu ing ikilah al arok. Payak tariku mong konuli nyokoti Kanjeng Nabi min hu sangking arok. Jadi maksudnya makan bekasnya Sayyidah Aisyah ngono. Jadi mau jadi bekas iki ning kene kayak Sayyidah Aisyah ning kene terus di sikok dipake Sayyidah Aisyah ngono lho. Waya dawula nyelehno Kanjeng Nabi famahu ing mulute Kanjeng Nabi haitsu wadtu ing dalem panggonan nyelehna sapa ingsun fami ing mulut ingsun minal arqi saking balung mau balung kang ana daginge minal arqi saking balung kang ana daginge wayadulan nupreh sapa Kanjeng Nabi bisyarabi kelawan minuman wayuksimu mongko nulis supoto Kanjeng Nabi alaya ing atase ingsun fi ing dalem syarab qabla ayyashraba ing dalem sadurunge yen to minum Kanjeng Nabi minum saking syarab. Fa akhudhu mongko nuli ngalap ingsun hu ing ila syarab fa asyrabu mongko nuli minum sapa ingsun minhu sanging syarab suma adha mongko nuli kari-kari nyelehna sapa ingsun hu ing syarab fa akhudhu mongko nuli ngalap Kanjeng Nabi ing syarab fa asyrabu mongko nuli minum sapa Kanjeng Nabi minhu sanging syarab kuwe adha ulan nyelehna Kanjeng Nabi fa mahu ing mulute Kanjeng Nabi haitsu wadtu ing dalem panggonan deleh sapa ingsun fami ing mulut ingsun minal qadahi sangking ikilah wadah. Jadi Sayyidah Aisyah minum, kon minum sik, minum sekali Sayyidah Aisyah minum sik.
bekas mulutnya Sayyidah Aisyah di kanu Kanjeng Nabi. Jadi bekasnya minume, bekasnya apa bekasnya makanane. Wah nek nganten anyar iya, tapi nek setuwa tipak budalmu. Nek setuwa. Nek enom sing mantan anyar seneng bekasnya, nek tuwa mau tipake. Kalah barona Ayyub bin Muhammad iya nek sing nganten anyar bojone kesandung wae. Sing lara didik, tapi nek sanak papat anak limo. Mata murah melek. Itu wong Jawa kan ngono. Mlakur hati-hati. Nek sing mantan anyar tiba gini dik gini dik ngono tapi des anak telu anak bro hati-hati kok mlaku kok. Qala barona Ayyub bin Muhammadin al-Wazzan qala hadatsana Abdullah bin Ja'far qala hadatsana Ubaidullah bin Amr anil A'mash anil Mikdam bin Syurah an abihi an Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Sayyidah Aisyah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ya doa nyalehna Kanjeng Nabi bahu ing mulute Kanjeng Nabi tutuke alal maudi ing atase panggonan alladzi kang asyrabu kang ngombe sapa ingsun ngunjuk sapa ingsun minggu saking alladzi maudi fa asyrabu mongko nuli minum Kanjeng Nabi min fadli sukri saking turahane saking turahan luyan ingsun saking turahan luyan ingsun wa ana haluta ingsun haidun iku wong sing haid mau tipake diminum babul intifai bi fadlil haid intifa apa fadli turahan. Qala barona Muhammad bin Mansur qala hadatsana Sufyan an Mis'arin anil Mikdam ibni Syurahin an abihi qala sami'tu Rasul sami'tu Aisyata krungu ingsun sing Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha yaku takulu hale ngendika sapa Sayyidah Aisyah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yunawilu maringi sapa Kanjeng Nabi ni ing ingsun Kanjeng Nabi memberikan aku al ina ing wadah fa asyrabu mongko nuli ngombe sapa ingsun minhu sanging ina wa ana hale utawa ingsun haidun iku wong sing haid Kanjeng Nabi ngeki aku ngelongno aku yunawilu maringi maksud cara basa jawane ngelongake ngelongno erapan ngelongno ya mau maringi terus pas aku haid terus suma ukti mongko nuli maringi Kanjeng Nabi ingsun ya Allah suma ukti kok akto yukti suma ukti mongko nuli keri-keri maringi sapa ingsun hi ing ikilah Kanjeng Nabi ing ikilah inak akto itu kan makule kan dua toh ya jadi makul pertama balik ring Kanjeng Nabi makul kedua dikira-kira no itu maringi sapa ingsun ing Kanjeng Nabi ing ikilah inak waya taharro koyo ngene leh contohnya gampang ya akto itu dirhaman aku memberikan dirham dirhaman kan mafal awal ring sapa kan dirhaman saya memberikan dirham ing zaid zaidun mafal kedua jadi aku memberikan dirham uang ing zaid faya taharra mongko nuli niti-niti sapa ikilah Kanjeng Nabi mau diapami ing panggonane mulut ingsun Kanjeng Nabi golek iki ndi bekase Sayyidah Aisyah iki terus ketemu terus Kanjeng Nabi minum bekase mulut Sayyidah Aisyah faya dha mongko nuli ndeleh sapa ikilah Kanjeng Nabi hu ing mau diapami ala fihi ing atase mulut Kanjeng Nabi Allah barona Mahmud bin Ghailan qala hadatsana Waqi'un qala hadatsana Mis'arun wa Sufyanu anil Mikdam ibn Syuraigin an abihi an Aisyah radhiyallahu anha qalat kuntu ana sapa ingsun niku asyrabu minum ingsun wa ana halita ingsun niku haidun sing haid wa unawilu lan ngelongake sapa ingsun mau nawala yunawilu ngelongake to maringi sapa ingsun ayo ngelongake ingsun hu ing ikilah syarab hu ing ikilah syarab minuman hu ing ikilah syarab annabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fayadhu mongko nuli deleh sapa ikilah Kanjeng Nabi fahu ing ikilah mulute Kanjeng Nabi ala maudiin ing atase panggonan piye-piye. Ala maudi'i fiya, ngono ya. Ing atase panggonane mulut ingsun tutuk ingsun. Ing atase panggonane mulut ingsun.
Fayasrobu mongko nuli minum Kanjeng Nabi wa ata arrokulan. Ata arroku. Nek al arqam kan balung, nek ata arroku. Wa ta'arroku. Wata ta'arrokotu iza akhodat anhul lahm bi asnanika nyokoti lan nyokoti sopo ing sun al arqa ing balung mau balung sing ono apa daginge mau wa anhala utawa ing sun iku haidun wong sing haid wa unawilu lan ngelongake sopo ing sun hu ing ikilah al arqa hu ing arqa an nabi ay Kanjeng Nabi kan memang dua kan minuman dan makanan kan ya benar sahih. Nabi yang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fa yadhu mongko nuli deleh Kanjeng Nabi fahu ing mulute Kanjeng Nabi ala maudi ipiya ing atase panggonan ing mulut ingsun bab mudho jaatil haidi utawi iki ku bab mudho jaah apa mudho jaah iku ngawari turun iki la wong sing haid olah barona Ismail bin Mas'udin qol hattasana Khalidun qol attasana Hisamun ha'un wa hawwala al-mu'allif as-sanada wa qala amba'ana Ubaidullah ibn Sa'idin wa Ishaq ibn Ibrahim qala ngendika sapa Ubaidullah lan Ishaq haddatsana Mu'adz ibn Hisham wa lafdhu dawi lafadz hadis iku lahu kedue Mu'adz bin Hisham qala haddatsani Abi an Yahya qala haddatsana Abu Salamah anna Zainab ba binta Abi Salamah iku haddatsani ceritani sapa Zainab hu ing Abu Salamah nyeritani anna Umma Salamah tasa'atni Ummi Salamah Sayyidah Ummi Salamah haddatsat iku nyeritani sapa Sayyidah Ummi Salamah ha ing Zainab qolat ngendika sapa ikilah Ummi Salamah bainama ana ing dalem suwijine mangsa utawi ingsun ing dalem suwijine mangsa utawi ingsun mutoji'atun iku wong kang turun miring, aku lagi turun miring ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil khamilati ing dalem khamilah qatifah yaiku kemul maknane al khamilah ya sejenis kemul fil khamilati ing dalem ikilah kemul ngono bae ya iz khiddu dumadaan had sopo ingsun pas aku lagi turun miring ternyata aku malah head fan salal tu mongko lungo kanti nyamar sopo ingsun lungo delik-delik iku lho jadi melarikan diri ngono lho fan salal tu mongko nuli lungo kanti nyamar kanti nyingit-nyingit cara mak wong wetan kan nyingit-nyingit ya apa gak ketok ngono ya heh nah cara wong wetan kan nyingit-nyingit menyingit-nyingit ngopo ngono biasanya wong Malangan kan nyingit-nyingit. Lungo kanti nyamar iku ya. Iku fansalal tu ya nyingit-nyingit berarti. Fansalal tu mongko nyingit-nyingit sapa ingsun ya. Wong Malang ngono maknane ya. Pakot tu mongko nuli ngalap ingsun siapa haidoti ing pira-pira pakaian khat ingsun terus ajiku iki. Pakola mongko ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anafisti ana tahat sapa sira? Anafisti ana tahat sapa sira? Apa kowe khat? Kultu ngucap sapa ingsun na'am nggih. Padha'a mongkon uli nimbali sapa Kanjeng Nabi ni ingsun terus Kanjeng Nabi nimbali neh. Padha'a tu mongko turun miring sapa ingsun ma'ahu sertane Kanjeng Nabi fil khamilati ing dalem kemul. Artine sak kemul-kemulan bareng karo Kanjeng Nabi. Kemulan ya turu ya kesunan kemulan go kemul ya cung ya. Jadi Kanjeng Nabi nek sare kemulan wit bojone ha iki ditiru ya. Pik lo ditiru sing apik kemulan.
mulan. Iyo, dia wow. Jadi aku repot kabeh kan. Bujuku angger ning kene aku repot lah aku. Sekesok ngene iki gak tak temoni aku angger pinceng tok ngene. Kowe ewo. Rasane ku ewo ngono. Nah, aku bengi kadang turu yo bareng ngono. Ewo kadang lu sekesok lagi tak kancani mau mangan bareng tok lu sebar iku sing kene terus. Mau angger tak inceng mau gemblutung. Yo ewo hasilnya yo. Wis piye njen ngaji kok. Oh, lagi paling mulu niku nggak sore ngejak lunga metu paling ya semuanya serap apa ini bucu ya sanjen ngono ya. Kalah barona Muhammad bin al Musanna kal hadas sana Yahya bin Sa'id ini bucu siji wira kerumatan ya kang ya. Yang mulai bucu bucu loro piye mulai anak kiai bucu ini siji anu bucu ini loro malah rak kober ngaji bukannya telu naik kue pengusaha ya rap apa kan rapatnya kerja bos kok bos kan tinggal apa tinggal kelonan toh ya. Bos, ini pengusaha kiai lo si cuy. Tapi, oh jam berabar jamaah kan rata-rata jam bolu atau jam bolu kadang ini wes lamun wes patenan wes turu bucu. Tapi ya ketemu ini bucu kapan komunikasi? Gue kan jam bolu gue nopo langsung ring kamar yura kan ya aku ya macam-macam se ngopi-ngopi se kadang yo nusul turunan yo ewo. SBY, serempot. Anjing ngono lah. Bang. Qala akhbarana Muhammad ibn al-Musanna sudah menjadi konsekuensi. Qal hadatsana Yahya bin Sa'id an Jabir bin Subakin qal sami'tu kurungu ingsun khilasan ing khilas yuhaddis wa hali. Nyeritani hadis sapa khilas an Aisyah ta sange Sayyidah Aisyah qalat ngendika sapa Sayyidah Aisyah kuntu ana sapa ingsun ana ya ingsun wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku nabi tu dalu-dalu sapa ikilah ingsun syiari yang dalam syiar itu adalah pakaian yang menempel ning ngene awak jenis syiar mulane anu bahmu ning ngendikan alaikum bittisar wa syiar alaikum bittisar wa syiar kowe iki kudu duwe pakaian jaba jero ngono lho bahmu iku fi syiari yang dalam syiar syiar itu as-saub alladhi yali al-jasad iku maknane syiar as-saub alladhi yali al jasad pakaian yang menempel ning gini awak namanya syiar. Alwahidi kang siji wa ana ale utawi ingsun iku tamitun wong sing haid. Au haidun ini syakli rawi. Ya ini syakli rawi Sayyidah Aisyah itu ngendikane tamitun atau haidun ini rawinya ini ragu-ragu. Fa ina soba mongko nalikane mekenani hu ing Kanjeng Nabi minni minni hale tetep sanging ingsun apa syai'un suwiji-wiji. Gua salah mongko mbasuh sapa Kanjeng Nabi makanahu ing panggonane ikilah syek walam yakdulan orang liwati sapa Kanjeng Nabi hu ing ikilah makanul isobah hu ing ikilah makanul isobah hu ing ikilah makanul isobah ya sangger sing dibasuh kono nek kena sesuatu dari aku jadi misalnya dari darahku wa sholalan sholat Kanjeng Nabi fihi ing dalam ikilah syiar sumaya udu mongko nuli keri-keri bali sapa Kanjeng Nabi ai ilan nao dari ape sare male fa in asoba mongko nuli nalikane mongkon lamun mekenani hu ing Kanjeng Nabi minni apa syai'un suwiji-wiji ai minat dam ngono kan ai minat dam dadi Kanjeng Nabi ketika kena getih wong getih head kan fa ala mongko agawe Kanjeng Nabi misla dalika eng sepadane mengkono-mengkono al waslu wasala makana walam ya duhu iku lho rujuke. Yo basuh ikut tok gak lihat gak ngliwati. Walam yakdulan orang ngliwati sapa Kanjeng Nabi hu ing panggonane syek kang najis, maka nu syek sing an najis utawa makanul isobah ya kena. Hu ing ikilah panggonane syek kang najis, maka nu syek sing an najis utawa makanul isobah. Wa sallallahu salat Kanjeng Nabi fihi ing dalam taub. Taub sing kena najis sing wis dikumbah. Saup sing kena najis darah ed sing wis dikumbah utawa mau rujuk ego dok rujuk noreng apa siar yo gak popo ngono kan rujuk noreng siar tapi yang penting paham sing siar mau sing apa kena najis darah ed terus sing wis dikumbah kan ngono nek dok rujuk noreng siar asli yo ora oleh wong dhekne kena darah nah iku angele ning kono rujuk ego. Babu mubasyaratil haidi, Allah alam.
kroso ning ngaji hadis insyaallah. Setengah jam lebih.